ikhfaus shadaqah, ngendikane Kanjeng Nabi, celengane swarga adalah menyembunyikan sedekah. Ikhfaus shadaqah, sedekah diam-diam. Amargi ternyata saking salah satunggaling sifatipun Gusti Allah nggih pun menika Al-Ghani, yang artinya Gusti Allah menika maha kaya raya. Di antara kita ada orang-orang yang memang dilebihkan hartanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wicengkeh, sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ukhtinal karimah panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Hanik Masfufah ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadung barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Demangan Pingit ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhus dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Temanggung. Wabil akhus dumateng Bapak Bupati ingkang nembe mawon derek mangayu bagya wontenipun hajat masyarakat Pingit ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kula mulyakaken. Wabil akhus kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Haji Suyono dan seluruh keluarga besar Jamiah Mushola Sabilal Muhtadin Demangan Pingit. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat warga Demangan niki, masya Allah, dalam waktu yang sesingkat-singkatnya dan tempo secepat-cepatnya nimbali dalem niku cuman waktu 2 bulan saja. Tepuk tangan meleh. Tonggo dusun sampai kala wingi acara hari santri wonten ing tlatah Pring Surat mawon nimbali dalem nenggo rata-rata 2 sampai 3 tahun. Ning ternyata wonten Demangan niki panci masya Allah politike pinter. Nimbali dalem dalam waktu kalih sasi Gusti Allah ngeridoni niku piyayi Demangan pakai orang dalam. Sak menika piyayi Temanggung pinter-pinter nek nimbali dalem mesti sing ditimbali niku njur mara sepuh kula rumiyin. Sing ditembak mertuane kula sik niku kersane saged pikantuk jadwal. Mboten anamung pasti menika ridhonipun Allah sehingga alhamdulillah niki adalah bentuk keguyub rukunan dukuh Demangan sepindah mali tepuk tangan kangge warga Pedukuhan Demangan niki luar biasa. Mugi-mugi mawon sedaya masyarakat wonten Pedukuhan Demangan khususipun Jamiah Mushola Sabilal Muhtadin tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi istiqomah, dipun tetepaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama MWC Kecamatan Pring Surat ingkang kawula mulyakaken.
Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat, pimpinan fatayat ingkang kula hormati, keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser, Garfa, Ibnu IPPNU Pemuda, Karang Taruna, Ikatan Remaja, Remaji Masjid Musola wonten Demangan Pingit ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Jamiyah Maulid Simtuduror ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para agnia, keluarga besar Bapak Haji Darwanto, keluarga besar donatur agnia sedusun Demangan ingkang mugi-mugi mawon sedaya dermawan agnia donatur dipun paringi sehat panjang umur, rejeki ingkang barokah, pun paringi dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg mboten keduman panggenan ingkang sami duduk lemprakan, duduk praktis bokong ing lemprak sikilatis, sedaya ingkang sami hadir wonten menika majelis senajan mboten keduman snack, mboten keduman jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat wal afiyah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para tamu undangan, para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Dan hari ini di awal pengajian, anu ngajine nganti jam 1 bengi kan? Iya mung takon tok aku. Soale dalem dipun mencelup teh niki jilbabe kula. Sekedap-sekedap ya Allah, jebule jilbabe kepingin nginum. Ora mung mumpuni tok, matur Mbah Nun sangat. Oh nggih, kula saged nyuwun bantuan Ibu Garfa napa dene Pak Banser. Menika mejanipun sa unjukan wedang saged dipun andhapaken mawon ngapunten, nyuwun tulung nyuwun bantuan ngapunten ingkang kathah. Bukannya kula nolak rejeki, anamung niki kok panggunge rada pating krembut. Nggih, saestu leres nggih Bu Kaji Darwanto nggih, panggunge pating krembut niki. Tidak sebelah kiri mendusule sebelah tengen soale. Oke, monggo. Jeng. Kadose nantane rumin dipun andhapaken nek kalih mejane kok malah guling. Anjih, wonten pojok matur nuwun Ibu Garfa. Garfa menika adalah garda fatayat. Beliau menika sampun dipun diklat, dipun latih kangge nderek mengamankan para ibu nyai khususipun lan para jamaah putri. Amargi nun sewu ting pundi-pundi jamaah putri niku selalu mendominasi. Oh niki dari 100% yang hadir, sing rawuh niki 86% niku ibu-ibu sedanten. Padahal sing rawuh niku wau Pak Kaji Suyono laporan kali kula kirang langkung 2750 niku sing 2000 ibu-ibu sedanten. Mula Garfa menika adalah cara basa tiang dusun Banser Estri. Alhamdulillah beliau menika sampun diklat, wonten sertifikat dan lain sebagainya. Tugasnya napa? Nuntun mumpuni. Dituntun kaya Putri Solo. Kula nggih tanget kok ya mawi kula dituntun. Memang saya pekerjaannya begini Mbak Mumpuni, saya untuk laporan kali atasan ya wis ora apa-apa dituntun barangan. Dados wau nyuwun pangapunten menawi ibu-ibu dereng salaman kali kula nyuwun pangapunten amargi protokolernya Garfa seperti itu, mboten pareng disenggol, njero ranjur jenengan nyenggol bayar ki ora. Nggih, ning sederenge lanjut sampai jam 1. Nggih matur nuwun Mbak Garfa. Lajeng menika wonten informasi dari panitia badhe ngumpulaken ban bekas. Dengan cara apa? Ternyata menika musolanipun alhamdulillah renovasi mutlak swadaya dari masyarakat. Sudah tidak memerlukan biaya, hanya memerlukan kesadaran masyarakat untuk saling memakmurkan musola kanthi salat berjamaah, ngaji lan sak piturutipun. Anamung ban bekas ingkang hari ini badhe dipun kempalaken adalah donasi kagem sederek kita ingkang kaparingan ujian bencana alam. Nggih pun menika wonten Aceh, Sumatera Barat, Sumatera Utara.
Amargi pangapunten ingkang kathah, sekedap ampun muter rumiyin nggih kotak infakipun, Mas. Kenging napa kok warga masyarakat wonten Demangan menika anyuwun ikhlasipun panjenengan kagem memberikan sedekah donasi kagem ingkang tertimpa musibah, awit panjenengan mirsani piyambak wonten ing media sosial ingkang beredar, ternyata wonten ing tanah bencana menika kathah sanget daerah-daerah ingkang tesih terisolir, bahkan tesih kathah bantuan yang belum tersampaikan, kadosta air bersih. Lajeng nun sewu menawi dalem pribadi secara perorangan kula menawi derek ambiyantu sederek wonten ing bencana kula lewat lantaran Lazisnu Bapak Ibu, menawi dalem kaleres tesi derek Lazisnu Cilacap, dereng-derek Lazisnu wonten Temanggung, amargi dalem piyambak sakmenika dados background iklan Lazisnu Cilacap. Pramila panjenengan menawi kok nun sewu badhe secara pribadi mboten dinten menika badhe menghubungi Lazisnu utawi yang Muhammadiyah badhe nderek ambiyantu lewat Lazisnu sumangga. Anamung dinten menika diajak kangge donasi amargi tesih perlu pertama air bersih, listrik lan sak piturute, lajeng wonten tesih perlu sangat bantuan baju, ning baju yang layak pakai. Karena ternyata teng tempat bencana baju-baju do numpuk, amargi ternyata sing niat donasi bentuk baju mboten baju layak pakai tapi buang gombal. Wong anu baju burkat bekas kondangan didonasikaken teng mriko. Lan rata-rata sing donasi pancen pakaian ibu-ibu, sehingga wong lanang-lanang teng mriko do nganggo daster. Ternyata pancen terbukti orang kono orang kene wong wedok ting pundi-pundi baju niku 7 lemari. Montesi belanja online, model-model paketane teko. Nggih to, Bu? Kondangan gawe seragam, muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, senam gawe seragam, nganti ngerumpik ya digawekno seragam. Kok ngono ki mangkat kondangan ngakune ra ndek klambi. Deloken nika piye bapak-bapak wong lanang kawit 2017, Bu. Klambine siji kuwi mawon klambi siji multifungsi, sing nggo kondangan, nggo hajatan, nggo takziah, nggo jumatan, nggo RT sampai wingi adol pitik nyang pasar. Klambine yo kuwi mawon, malah kadang-kadang gambare klambi malah baju obat semprot. Mula pantes menawi tenggene daerah tanah bencana wong lanang-lanang do nganggo daster, dados bapak-bapak khususipun badhe mendonasikan baju sumangga. Lan nun sewu menawi daharan kadosipun mie instan niku saking kathahe malah ingkang dibutuhaken adalah kue kering, kue basah ingkang siap dahar tapi dengan durasi expired rada panjang, Pampers sak piturute. Maka hari ini badhe diajak sedekah sesarengan tak tanglet, Bu, jenengan diajak sedekah ikhlas napa mboten? Masya Allah, menawi ikhlas napa nggih saking dalam jenengan sangu arto. Masya Allah, lek sangu arto niku disangoni bapake napa sangu dhewe? Oh sangu dhewe. Berarti terbukti teng alam dunya niki ana duit lanang ana duit wedok. Jenengan masih bersuami mawon ya sangu duit dhewe, malah suamine jenengan disangoni kali jenengan. Masya Allah, berarti jenengan bendaharane. Oh ya Allah, muga-muga rezekine sing barokah. Sekedap jangan muter dulu, kotak infak 1 naik teng panggung mriki akan saya mulai dari mumpuni aku ya kudu melu sedekah. Nanti nek ora melu sedekah dikira mumpuni Ustadzah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni. Monggo-monggo menika ingkang sebelah kursi asistene kula, senajan asistene nyong sing nyempluno duwite, tapi kan duwite nyong ngono kuwi. Tak paringi pirsa monggo-monggo. Nggih, buka nggih badhe sedekah. Sing gelange gedhe, Nggih, jenengan ya kudu nderek sedekah. Monggo alhamdulillah masya Allah matur. Ya Allah duitnya dolar abang-abang matur nuwun sangat. Niki sing ijo-ijo biru alhamdulillah ya Allah. Kuatah banget niki langsung entuk 2,5 juta. Sing teng panggung sampun mulai jenengan ngerogoh dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi
akan saya arahkan rogoh putih rogoh dompetnya di rogoh, saya arahkan rogoh lah duit sing paling sae. Duit sae niku dudu sing abang, dudu biru, dudu ijo. Duit sae niku mastata'tum, duit yang sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Motore PCX, gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sakeong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah kok 2000. Isin karo wudele 2000 disolasi meneh. Artone pun dicepeng. Monggo artone diangkat ke atas dulu monggo. Lumayan ke 5000, 10.000 sing digegem 2000 kae. Wis ora apa-apa saiki kelas panjenengan monggo udah diangkat duitnya. Nggih tempelin kelati bibir. Orang gue dikunyah dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluargi badane sehat walafiat. Anake kula sholih sholihah, usaha kami lancar barokah. Anake kula cita-cita dijabah, keluargane kula adem ayem tentrem, enteng lakoni ibadah, enteng lakoni sholat, iso ngamalke Quran, usahane lancar, karirnya bagus. Artone cemplungaken teng kotak infak. Sing kagungan penyakit monggo kanthi ndonga muga-muga penyakitnya diangkat kali Allah. Sing dereng gadah jodoh lantaran sedekah mugi-mugi digampilke jodohnya. Pokoke hajat napa mawon monggo dipun lantaraken kali sedekah menika kananging jing dumugi akhirat menika arto ingkang pun panjenengan tasyarufaken kangge bantu menika nderek dedonga sesuai hajat panjenengan. Sumangga rebana mboten usah sedekah mboten napa-napa aman. Aku ngerti malah jenengan ngenteni saweran saking kula to. Ngerti aku. Mangga. J kotak infaknya muter nggih Bu nggih. Sepindah malih kotak infak yang hari ini kita dapat, yang pertama sebagian akan dipun donasikan wonten ing tanah bencana, yang sebagian lagi badhe kagem damel TPA utawi TPQ wonten ing Demangan menika. Sumangga kotak infaknya muter sesuai kali hajate panjenengan kalipun iringi sholawat Nabi sesarengan. Shollu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absar
kotak infaknya tetap muter, sodakonya tetap keliling, ngawase dipulanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sodakoh panjenengan. Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan sodakoh arupi yotro duit arto, mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten arupi yotro malih, namung digantos kali Allah bentuke badane sehat, sehatipun wala afiyah, putra putri soleh solehah, diguyub rukune karo tangga, diguyub rukune karo keluarga, enteng lantai ibadah, niku adalah gantos dari panjenengan senang sodakoh, terus sodakoh kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Tenggene dinten malam 1 Rajab. Oh sekedap rebanane Mbak Aipa disawer rumini ijo-ijo saking pundi niki? Dari Wono Wono kasihan ya Allah. Oh yang kemarin mana? Oh mriko onjeng Jambu Semarang. Jambu ndereke Semarang napa Temanggung? Iya alhamdulillah disawer meneh niku Masya Allah. Ngerti ngono mau ora tak sawer, wis sawer wingi. Wis ora apa-apa, muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Ora usah dibalekno teng tampa mawon, monggo-monggo. Ikhlas sore ki ikhlas yo ridho, mudah-mudahan nambahin berkah Allahumma. Tenggene malam 1 Rajabe dalu niki napa kala wingi nggih? Enje radi simpang siur kala wingi, namung dalem mawon karena ampun mriksani kalender NU online antuke poso pun kawit dinten Sabtu. Amargi nggih niku kangge supados boten simpang siur wis tak puasa sakderenge Rajab, malah wis diniati dalam rangka ngalap barokah bulan Rajab. Ngaten nggih Bu nggih. Amangka dikatah-katah zikir, dikatah-katah ndonga ingkang sae amargi menika malam 1 Rajab istimewane luar biasa. Di antaranya saking An-Nawawi Berjan kula panjenengan sedaya pun paringi pirsa monggo tenggene malam 1 Rajab dikatah-katah maos baqiyatus sholihah. Baqiyatus sholihah tandurane swarga. Napa tandurane swarga? 2 kali kok ora ditabuh-tabuh. Astagfirullahaladzim. Mung nampani tok jebule ya Allah ora pengertian. Serapopo mengko nganti jam 1. Nggih monggo didarumin, monggo jebul lagi ndahar snack pantesan ra langsung ditabuh. Maka tenggene malam 1 Rajab kula badhe matur pangandikanipun Kanjeng Nabi tenggene hadis arbaatun min kanzil jannah. Ternyata swarga niku punya 4 perbendaharaan. Bahasa simpele perbendaharaan niku adalah tabungan. Basa Cinane tabungan kuwi celengan. Cel nang ngono diaku direwangi ben ngajine nganti jam 1. Ternyata swarga menika kagungan celengan. Ngendikane Kanjeng Nabi, napa menika celengane swarga? Ingkang kaping sepisan dipun wastani ikhfaus shadaqah. Saya ulang, ikhfaus shadaqah. Tulis Sodakoh Bu, ngasta buku napa mboten? Lah kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Ya Allah, jenengan ki ngaji sangune napa? HP. Pancenen leres niki jamane jaman HP. Bayi lahir mau nyekele HP. Mbah-mbahnya ngalah sangune HP, tangi turu nyekele. Ya Allah, ya serapopo pancen zamane ya muga-muga HP-ne jenengan sing manfaat. Ingkang langkung penting teng jaman sakniki wontene HP menika mboten ndadosaken madharat ning mugi-mugi kathah manfaate.
Kaya to contoh sakniki ngaos tenggene rutinan-rutinan ra dikirang semangat. Amargi napa lek ngaos teng HP niku kiai sinten mawon kantun milih, malah seneng nek ngaji teng YouTube ora mawi dadak ngamplopi kiai. Sing NU badhe monggo midhangetaken Gus Kausar, Gus Baha, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang, yang Muhammadiyah badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad sak piturute. Monggo sing terpenting nek empun ngaos tenggene HP, njur jenengan ampun males ngaos karo Ustadz dusun kiai kampung. Contoh, jenengan pun ngaji karo mumpuni, kok dibandingke karo Mbah Kiai Soim. Umpama njur jenengan ngucap karo Mbah Kiai Soim, ngaji karo Kiai Soim ngantuk iki pengaji sumpah. Sontone grendang-grendeng ora gendah. Beda karo mumpuni nek ceramah dar-der-dor. Ya iya sound system tekan lantai 3 niku. Jenengan bandingaken kiai panggung karo kiai kampung yang ndak apple to apple. Jenengan kok ngersake Mbah Kiai Soim ken kados mumpuni. Jenengan ngamplopi Kiai Soim gede-gedene 50 kok. Dadakan kakin penjaluan jenengan. Nun sewu kiai panggung model kula kali Mbah Kiai Soim kiai kampung derajate luwih mulya Mbah Kiai Soim ketimbang mumpuni. Kenapa? Karena kiai kampung niku kagungan titel status asyhadur roh, sekali berdoa doanya paling dekat dengan Gusti Allah. Amargi napa? Kiai kampung adalah tombak utama teng masyarakat. Dengan sangat banggane kula ngucap kiai kampung sepisan malih kula sampaikan tombak utama teng masyarakat. Bukti nyoto kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung, kenal huruf hijaiyah lantaran kiai kampung, ngerti urutane wudu mergo kiai kampung, ngertos tertipe salat mergo kiai kampung. Gitu Bu, aja njur nyepelekke kiai kampung, derajate luwih mulya ketimbang mumpuni. Amargi kiai kampung niku mucal ngaos tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaos namung setunggal, masjide tetep nggih salat jamaah, langgar musolane tetep kangge salat jamaah rutinan ngaji, lan anak-anak di kampung tetep ngaji ditepeki di madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Mula kiai kampung sekali ndonga paling caket kali Gusti Allah. Karena Mbah Kiai kampung mucal ngaos tanpa rasa pamrih, mboten kepingin terkenal, mboten kepingin viral, ora kepingin FYP ning TikTok, ora kepingin melu lomba dai ning Indosiar. Kampun nih Mbah Kiai Soim. Utang mereka tanglet kali Mbah Kiai Soim, mboten kepingin terkenal, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin mlebet TV, mboten kepingin numpak mobil Pajero, orang duwe. Loh niki orang ngece. Justru menika menawi kiai kampung menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaan. Sekali ndonga asyhadur ruh langsung tembus langit pitu. Kula kali Mbah Kiai Soim amplope gedean amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lebih ampuh dongane Mbah Kiai Soim ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sek kok. Wis gede tuan tetap diperintah keprok bareng ngono kuwi. Kenapa? Karena Mbah Kiai kampung mucal ngaos tulus sing manah kangge masyarakat ben paham agama. Mumpuni dongane ora ampuh. Senajan mantune Kiai Usman dongane kula ora ampuh. Kenapa dongane mumpuni ora ampuh? Karena niki lambene kula nek ceramah si sering arep-arep amplop. Niki sing mareke lambene kula ora ampuh. Mula dengan adanya hari ini ngapunten Bu Nyai, Mbah Yai, Pak Yai, NU yang di atas sedang keterpa angin ben kersane. Sing dhuwur ya ana sing ngurus piyambak. Kita wong NU sing ngisoran kaya kula kados jenengan rasah derek-derek
tetap yasinan, tetap tahlilan, tetap rutinan, tetap muslimatan, tetap selapanan, tetap ziarah kubur, tetap dibaan, tetap albar janji, tetap istighozan, manakiban, mujahadan, tetap monggo sing istiqomah. Ben kersane sing teng dhuwur ya ana sing ngurusi piyambak. Ngaten nggih Pak Tanfidia, Pak Surya. Ikhfa'us shadaqah, ngendikane Kanjeng Nabi, celengane swarga adalah menyembunyikan sedekah. Ikhfa'us shadaqah, sedekah diam-diam. Amargi ternyata saking salah satunggaling sifatipun Gusti Allah nggih pun menika Al-Ghani, yang artinya Gusti Allah menika maha kaya raya. Di antara kita ada orang-orang yang memang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang dilebihkan hartanya, yang gak usah jadi tinggi hati. Karena buah pepaya, buah kedondong. Yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai swidak rolas, gak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar, gak usah sombong dong. Yang haji berulang kali, umroh tiap tahun, gak usah sombong dong. Sing tumpakane motor Scoopy PCI gelange selengen nganti tekan kelek, ora usah sombong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur nggak usah sombong. Nur. Yang jadi bupati nggak usah sombong. Ti. Yang jadi camat nggak usah sombong. Mat. Sing dadi kapolsek ya ora usah sombong. Giliran polisi orang enak banget ya Bu ya, ya Allah mesake tenanan. Sing dadi lurah ora usah sombong. Lur. Kenapa? Karena justru semakin kita sugih, semakin pirsa dan sadar ternyata wong sugih kuwi tanggung jawabe. Kok pinter jenengan? Wong sugih tanggung jawabe gede lah. Pertinyi wong sugih kuwi wong sing kepripun? Wong sugih niku secara aturan fikih ngeten, blonjo kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu piro dibandingke karo pendapatan bulanan. Kok pendapatan bulanan iso mencukupi kebutuhan sehari-hari, berarti niku termasuk kategori wong sugih. Contoh, blonjo kebutuhan dapur, nggo tuku lenga Jawa, gula Jawa, brambah micin uyan, nyangoni bocah sekolah, bayar token listrik, nggo kondangan, nggo arisan, setor arisan muslimatan, durung meneh siji nggo kondangan. Dalam satu hari jatah blonjo ibu-ibu Demangan ki 300.000 rupiah. Kuru Sik tak takon, sing wingking, Bu. Masih sadar? Nggih, nek teng petengan apa mali adem-adem kados niki nek ora sering dicek kodam niku ngantuk ora konangan. Yang ngantuk niku nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang gluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang gluduk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter jenengan. Bu, manawi jatah blonjo ning jenengan sedina kok 300.000, kuwi kira-kira cukup napa kakean? Ya Allah, 300.000 sedina kakean? Pancen wong wadon pingit kira kena diajak kompromi. Bisane aku ngomong jatah blonjo sedina 300.000, aku lagi mbeleni sampean, Bu. Ben mengko tekan ngomong jatah belanja jerat ditambahi. Ora mungkin. Ya wis. Nek orang mungkin jatah blonjo sedina 1.000 cukup? Oh, kurang. Ana sing kurang, nyatane bayari paketan, nggo jajan bocah, ya Bu ya. Terus skincare bener 100 kurang. Ikilah resiko takon karo wedok yang kalau naik motor di tingkanan belok ke kiri ngono ki pancen. Bingungi tenan 300 kakin 100 kurang. Ya wis, sedina 200.000 cukup. Oh, berarti diambil tengah 200.000 ping 30 dino sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga wonten ing gene pingit menika pendapatan bulanan kok 5 juta lebih atau mendekati 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih.
Pak Lurah, belum kenalan Pak Lurah, namanya siapa ya Pak Lurah ya? Dalam Bu Sri apa Pak Sri? Oh Bu Sri, orang Pak Sri. Oh iya, belum kenalan soalnya. Pak Bu Sri, kok ya pas ya Pak Bu Sri ngono, Pak Bu Sri. Yo bapak, yo Ibu Sri. Maafkan aku ya Lur. Anu Pak Lurah Bu Sri, yang mana yang pecis petak napa ijo? Oh iya Allah, jebule dari tadi saya dibohongi. Oh menika ingkang pecis sebelahipun petak niku ngacu ngendikane menika Pak Lurah, jebule ingkang ngagem masker. Oh pantesan kula mboten kenal. Wong ngagem masker. Mohon izin Pak Bu Sri. Ngapunten nggih Pak, ya Allah kok dadi ra enak aku, aja ngguyoni asmane wong. Jenengan ki marahi aku. Tenggene kitab Riyadhus Shalihin, Kanjeng Nabi niku dawuh, innakum tud'ana yaumal qiyamah bi asmaikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum. Kelak di akhirat itu kita akan dipanggil sesuai namanya dan nama bapaknya. Malaikat ya canggih, orang mungkin bingung ki Pak apa Bu Sri ngono ora. Tenang mon ya Pak Lurah, non sewu. Mohon izin saya mau bertakon Pak Lurah. Kalau kepala desa kan mboten lurah nggih Pak. Kalau lurah kan PNS nggih, ngapunten, tidak dipilih oleh masyarakat tapi biasanya ditetapkan karena ASN. Berarti panjenengan lurah nopo kepala desa nggih Pak? Oh, kepala desa berarti dicoblos. Oh siap. Ngapunten nggih Pak Kades, badhe izin bertanya tapi agak ranah privasi. Mohon maaf, menawi kepala desa di Temanggung niku ada jatah bengkok napa mboten? Nyong takon lurahe. Ora sampe iku campur. Wonten nggih Pak Lurah? Wonten. Di luar bengkok, mohon maaf ngapunten. Kepala desa itu per bulan gajinya berapa? Kula niki mboten badhe ngrosting Pak Lurah. Wong dereng di roasting mon pun pucet. Mula maskeran Pak Lurah. Ngapunten nggih Pak Kepala Desa nuwun sewu. Ini memang agak ranah privasi tapi ya masyarakat sedikit boleh pirsa. Kok billing enjing ada yang mau menggantikan Pak Lurah. Oh napa badhe nyalon malih Pak? Oh nggih. Menawi kepala desa teng Temanggung gaji berapa ya Pak ngapunten? 3 juta. 3 juta pas apa ada lebihnya? 3.300.000. Langsung manggute banter banget lurah ya Allah. Kita satu hari Bu jatah blonjo ki jare cukup 200.000 ping 30 dina ki 6 juta per wulan. Loh, lurah jebule sebulan mung 3 ler, guys. 3 ler 300 ler. Ya Allah, kuwi mawon wis kepotong cicilan dan tagihan. Durung malih jenenge kepala desa ketoke gagah ngono kuwi nganggo jas. Aku ya juga mangken iki salah alamat ki lurah apa pengantin sunat batinku. Ketoke gagah ning dina-dina sumbangan proposal sak kata-katae Bu. Sing sumbangan bangun TPK, dandani masjid, renovasi musala, urung menih pengajiane mumpuni, ora ketang sithik ya melurunan Lur. Dan dino ki sumbangan proposal sak kata-kata 3.300.000 ki bersih paling namung 1.250.000 nggih Lur. Lah manggute banter malih nika lurahe. Merasa terwakilkan jenengan kudune malah ngamplopi kula Pak Lurah mergo wis mbelani jenengan. Berarti nek satu hari 200.000 jatah blonjo ibu-ibu sebulan ki 6 juta, kok Pak Lurah niku gaji cuman 3 juta, berarti kan kudune lurahe sing nampa BLT karo PKH. Bahkan aku ya Lur. Ning kudu disyukuri Pak Lurah. Tes rada mending sangat Pak Lurah. Jan saestu guru honorer Pak. Sebulan mung 400.000 Pak Lurah. Guru honorer. Guru TK, guru PAUD sebulan iku cuman 200.000 guys. Kula matur begini karena kebetulan saya teng Cilacap teng tanah kelahirane kula gadah TK.
TK niki awal mulane niki ngajine nganti jam 1 bengi kan? Ya. Sithik tak cerita. Gadah TK karena kula kaparingan ijazah saking guru kula Allah yarham almahfulah Mbah Ki Marzuki niku kala semanten pas sugengipun ngendikan mumpuni aku kok pengin gawe gotraan soalnya bocah kok ning ngaji ning masjid ning musala kok gerujakan kadang nggawa najis ya bukan apa-apa ning aku kok kepingin gawe gubukan nggo bocah-bocah ben do pinter ngaji sesuk nek kowe ndek rejeki ya gawe-gawe gotraan mumpuni. Akhirnya alhamdulillah sak tanahing pun kula tumbas, kula bangunaken gedung ning kiai kula sampun kapundhut. Sing akhirnya kula pasrahaken kalih masyarakat, monggo mbok badhe kangge gedung muslimat, gedung NU. Apa dene Ibnu IPPNU kula pengin nggiyataken kersane wonten acara seminar keterampilan sak piturute saged kangge pertemuan. Tapi ngapunten Yai nun sewu MBC pring surat wekdal iku kula pasrahaken teng NU radi lamban. Si wekdal iku kula jorke mawon menika gedung ternyata dari keluarga Muhammadiyah niku datang ke gubuke kula yang rawuh niku Aisyah. Mbak mumpuni kula mireng gedunge panjenengan menika dipasrahke kangge kemanfaatan teng masyarakat. Mohon izin kami TK Aisyah niku kebanyakan murid kurang gedung. Ngapunten menawi kami niki nyambut gedungipun panjenengan kangge anak-anak TK Aisyah bareng napa mboten? Oh nggih, kula tak musyawarah kali keluarga. Sing akhirnya bareng musyawarah menghasilkan jur kula sampaiaken kali Aisyah dengan memang kula matur kami kampung kami niku 99,9% niku NU sedanten. Kula piyambak nggih nahdiyin. Nanging pangapunten menawi kok menika gedung badhe kagem anak-anak TK Aisyah ada beberapa syarat. Yang pertama, walaupun TK-nya Aisyah, gedungnya namanya TK Aisyah, tapi kula suwun gurune saking muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Kula matur ngaten, ujar kula supaya Muhammadiyah tak paringi syarat rada angel kan, rada mikir ngaten niku Bu. Jebule malah langsung disaut, mboten napa-napa niku sae Mbak mumpuni. Lho, saene kok malah langsung disambut sae? Saene dos pundi? Lho sae niki malah kolaborasi antara Muhammadiyah dan NU. Jadi tidak masalah kalau gurunya muslimat yang diajarkan amaliyahnya NU walaupun TK-nya Aisyah ben kersane NU kali Muhammadiyah guyub rukun terus Mbak mumpuni. Sehingga akhirnya alhamdulillah saking kesepakatan demikian sudah 6 tahun lebih kami meluluskan anak-anak TK Aisyah tapi beramaliyah NU dan gurunya muslimat. Nyuwun pandungane muga-muga saged istiqomah. Sing akhirnya, oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa ya Allah. Makasih. Dela-dela keprok yang lepek idara. Sing akhirnya kalau pernah ditimbali ken ngaos mulang anak-anak TK. Masya Allah Bu, ceramah ning ngarepe bocah TK ya Allah bocah pating pecicil banget yakin, sumpah. Guru TK ki tanggung jawab gedene luar biasa. Kulo nembe salam, ana sing jambak-jambakan rebutan wadah wedang, jan ana sing salto karo kayang jajal. Akhirnya kulo matur karo gurune Bu Guru, niki anak-anak dikondusifkan dulu baru kulo iso ceramah. Bocah pating pecicil ngene kok diceramahi. Akhirnya gurune maju tengah jengik kulo langsung ambil alih keadaan. Anak-anak dengarkan ibu ya, sikap anak soleh. Dek bocah meneng kabeh Bu. Aku buati empawang iki. Bayangke putane jenengan dititipke teng TK. Pipis sing nyewa iya gurune. Nangis sing ngeneng-ngenengi ya gurune. Sampai anak-anak iso rada pinter mon yo lantaran gurune. Lah kok guru TK sebulan gajinya cuman 150.000 guys. DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Bareng-bareng nggih. Bro honorer sebulan 400.000. Lah DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Mendadak jenengan dadi wong apa kabeh Bu? Lurah ning Temanggung gaji 3.300.000. Lah DPR RI kos-kosan per bulan kok tunjangannya 50 juta. Kos-kosan kaya ngap?
Mboten iri mboten, pancen rezeki iki dicatah dhewe-dhewe. Mung ngapunten, justru semakin kita sugih, semakin sadar ternyata zakat itu terikat haul dan nisab. Menawi infak niku terkait keadaan dan kemampuan, tapi kalau sodakoh itu tidak terkait dan terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo sing seneng sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya, baru yang OKL orang kaya, lama sing sugih tenanan, sing rodok sugih, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan berarti sugih separuh. Monggo sing seneng sodakoh, sampai-sampai ada ungkapan wa khairu sodakoh linafdil hayyah. Saapi-api sodakoh linafdil hayyah, sing kena nggo nyambung nyawa. Mula mohon izin kalau di sini ada keluarga Muhammadiyah, kami orang NU itu identik dengan itik-itik selamatan, sami kali mriki. Tuku motor anyar selamatan, tuku tanah selamatan, bayari bangunan selamatan, anak ranking siji selamatan, anak sunatan, anak payu rabi, mantune meteng meneh, selamatan meneh. Selamatan nek cara piyayi pring surat diwastani napa? Oh kenduren, selamatan. Kendurenan, menawi cara Cilacap kepungan. Oh sami, orang ngucap ngono. Oh, engkon melu mikir bareng kok ya, pokoke manut mumpuni sing diamplopi bareng kula. Setahun 8 bulan teng Bulu, Temanggung niku. Nun sewu nggih cilik ireng merongos kene iki mantu kiai nggih. Bu Nyai langsung batin kadar mantune Pak Kiai Usman kaya kok pamer. Ngapunten nggih Bu Nyai. Bareng dados mantune Pak Kiai Usman Ridho niku kula njur belajar, ternyata nek teng Menayu niku kepungan sederhanaan niku diwastani bancaan. Mriki nggonten bancaan. Ning bancaane piyayi Menayu Bulu niku ternyata urap kluban lembayung kali kacang panjang dikuletno sego. Mriki mboten. Nggih nasi megono niku. Nggih ning bareng kula belajar teng beberapa daerah nasi megonone Temanggung Bulu kali nasi megonone Pekalongan kuwi benten. Awi teng Pekalongan nasi megono adalah gori. Tahu gori enggak? Gori niku adine ketewel. Oke, ono kelasnya dewe-dewe yang masih pentil kuwi babal. Nggih to? Sak kakange babal sing lagi enak-enake dimasak kuwi gori. Kok tewel urung? Aja gugupen, tewel ki kakange gori. Sik tak ulang Yusartina. Sing tesi pentil babal. Sak kakange babal gori. Mung dioseng tok campuri godhong sok. Wih, enake pol. Apa mali parutna klapa disanteni goreng gereh nyambel terasi iso tanduk ping 3,5 kuwi. Kuwi gori, lagi enak-enak dimasak. Sak kakange gori alias nongko masih remaja kuwi tewel. Tewele mateng jenenge nongko. Ngono Yusartina, ono kelas dhewe-dhewe lah gori nasi megonone Pekalongan niku dicacak di rawis alit-alit lembut njur diparutna klapa bumbune kencur. Dadilah nasi megono Pekalongan. Lah bareng kula urip ning Menayu Bulu nyobatin. Jebule nasi megono mung ngene tok rasane. Iyo cacah jaman saiki ilate ora nyambung. Lho ilate lare jaman seniki ora seblak kuwi ora enak. Aku ya malah kadang batin, mungkin yang di luar NU pun berpikir sama secara logika niku. NU lek ndamel selamatan kadang nasi kendurenan radi dahar malah nggo pakan ayam. Jarene sia-sia mboten. Wong niki niate wa khairu shadaqah linafdil hayyah, nggo nyambung nyawa. Ayame dipakani nasi turahan kendurenan nyatane urip. Nyambung nyawa tetep niku.
Lho, Kanjeng Nabi pun ngendikaaken sapa wonge sing tresna welas asih karo sak kabehane makhluk ana ing donya, amangka Gusti Allah lan penduduk langit ya bakal welas asih marang sira. Pramila nganti ayam mon yo entuk berkah kendurenan nyatane urip linafdil hayah. Sampai-sampai nek kendurenan sing rada kelas niku yo gawe nasi tumpeng karo ayam ingkung. Halo. Mriki wonten nasi tumpeng ayam ingkung? Wonten. Sakjane sing ora gawe slametan nasi tumpeng ayam ingkung nggih mboten napa-napa, wong niku namung makna filosofi. Filosofine nasi tumpeng niku bunder ngandape lancip pucuke. Bunder ngandap niku minangkani urip dina-dina ki muter kaya lingkarane tumpeng. Ngibadah, nyambut gawe, golek duit, golek kerja, srawung karo keluarga, srawung karo masyarakat, karo kanca, ketemune mung ngono tok muter isine. Ning senajan dina-dina muter, ning jebule lancip pucuke madhep dhuwur, dina-dina muter kabeh golek ridhone Gusti Allah. Mula jodhone nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mriki pring surat ayam ingkunge sikile ditekuk napa slonjor? Ditekuk. Nek slonjor berarti anu sikile semuten. Aja ditekuk ora apa-apa. Wong ora ayam ingkung ora ditekuk ora apa-apa. Loh. Dikira aku ngrasani jenengan ora. Monggo slonjor kemawon ora apa-apa. Jero slonjor kok sukune langsung ditekuk. Slonjor mau ora ayam ingkung ora ditekuk ya ora apa-apa. Nek ayam ingkung kan sikile ditekuk modele ngene. Lah nek slonjor berarti kan ayam ingkunge sikile semut. Ditekuk niku nggambaraken wong sujud karo Gusti Allah. Dadi tumpeng dina-dina muter urip ning alam donya golek ridhone Gusti Allah ingkang Maha Siji, ya sujud salat. Makna filosofinya begitu. Umpama slametan kok orang gawe nasi tumpeng ayam ingkung boten napa-napa, cuma nggak dapat makna filosofinya. Yang hari ini slametane nasi tumpeng ayam ingkung diganti mentahan kok. Sami kali mriki. Nasi tumpenge diganti wos mentah, ono minyak goreng, gula kopi teh, ono kecap, tigan mentah, betul. Ayam ingkunge diganti karo super miroso ayam bawang. Apa boleh? Ya boleh-boleh saja. Sodako sing paling apik niku nggih nyambung nyawa. Sing ora duwe bondo, ora duwe nasi tumpeng, ora duwe ayam ingkung, sampai mboten kagungan bondo, ilmu, jabatan kangge sodako, hanya di agama Islam sodako niku paling murah. Saking murahe Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken dawuh tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan laka sodako. Niku sodako mung senyum, ning ora senyum dhewe. Senyum niku murah, senyum grapyak, seneng takon, sumeh karo wong, seneng nyapa, niki maksude sodako. Senyuman niku dadi wong sing ngapurane mumpuni. Aku ki wajah judes. Pancen wajahku nih saka lahir ngene iki ya ora apa-apa, pancen wajahe modele ngono. Mung nek senajan wajahe dasare judes, ya apa salah kok seneng takon. Niki namanya seneng sedekah dengan senyum. Rande duit, rande bondo, rande ilmu nggo sedekah nyengir. Ala niku langsung praktik malah jenengan karo aku. Sedekah sampai Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan langsung ayat Quran, ing tubtus sedekati fa ni'mahia. Ternyata sedekah ingkang diumumkan itu baik. Hari ini kan menawi wonten pengawasan pembangunan TPK gedung sak piturute bendahara biasa laporan dalam rangka transparansi kepada masyarakat. Apa hukumnya? Boleh. Kalau untuk sugesti, untuk syiar, kaya contoh saya sebagai bendahara pengajian Demangan Nanggap Mumpuni, niki kita sudah menyiapkan dana sebesar 45 juta rupiah. Umpomo 45 juta rupiah ini ternyata memang yang 35 juta niku mutlak sumbangan dari swadaya masyarakat Demangan. Yang 10 juta itu dari 2 orang. Yang 5 juta dari Kaji Darwanto, yang 5 juta lagi dari Lurah Busri. Umpama
Umpama mboten Pak Lurah 5 juta ya mesake 2 bulan ra gajian malah repot jenengan. Ora niki nggih contoh. Jadi 45 juta, 35 juta niku mutlak sumbangan warga masyarakat Demangan. Yang 5 juta dari Kaji Darwanto, 5 juta dari Lurah Busri. Umpama lo kabeh-kabeh kan krungu jebul ora sedekah. Heeh. Piro-piro 5 leh. Jare lurah mung 5. Kudune nek wargane ndek hajat ya minimal 2 kali lipat. Kadang-kadang ngono lho Bu. Wong sedekah tersiar kabar bukannya yang krungu niku hatinya merasa tergerak malah kadang-kadang nyidro. Nikulah kena apa sedekah boleh diumumkan untuk syiar rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit medit kikir betitil kucring jelantir koyo upil kudanil. Nah niku. Soale Bu, kadang-kadang wong pelit nek krungu ana wong sedekah bukannya hatinya tergerak sedekah malah nyidro. Jarene lurah, lah mati lampu mbek ngono kuwi. Lek ora mati. Jarene lurah kok sedekah mung 5. Lho, kudune yo minimal 2 kali lipate. Aku nek dadi Lurah Busri sing gajine 3.300.000 yo minimal wae 10. Wong model ngono kuwi wis sedekah ora, melu nyumbang ora, tapi ngomonge ala. Ana wong kene ngono kuwi. Yo onten. Masya Allah, mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Coklat. Sorry ya. Kerudung coklat ora mumpuni tok. Sembarangan malah ngarani mantu Kiai Usman barang. Dadi nek wong seneng ngerasani tapi pelit orang nderek sedekah kerudunge warnane coklat. Bacet tok. Jajal tambah meleh. Wonge jagong apa ngadat? Pernah weruh aku. Baru kali ini ana pengajian bunya ini nggo tumbal. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek kula niki tersinggungan mikir tak gletakno tak tinggal mulih wong amplop wis tak tampani kok. Mula sedekah yang diumumkan menika sae kalau niatnya untuk syiar, untuk sugesti dan rangsangan. Cuma pancen nek sedekah diumumkan rada samar-samar. Karena yang sedekah pamer dan tidaknya kan hanya orang yang bersedekah dan Allah saja yang tahu. Maka Gusti Allah nglanjutaken pangandikanipun tenggene Al-Qur'an nggih pun menika sedekah diumumkan itu baik, tapi yang diam-diam jauh lebih baik. Ben Pak Lurah Kaji Darwanto Kaji Suyono sing dedengkot sing bos juragan sing sedekah masyarakat mireng kabeh ra masalah. Kita kados kula jenengan niki duwe celengane swarga juga dengan cara ikhfaus sedekah. Sedekah diam-diam nyanggene cah yatim. Aja mung Muharram tok, 2 minggu sepisan lah. Apa maling ngajengaken Syawal dina riyaya jenengan karo nggawa sembako karo nyangoni 20.000 lah ngoten utawi 50. Ana aja krungu paklik ya. Nek krungu paklik mengko dijaluk. Kenggo samu jajan. Nah, ikhfaus sedekah kuwi gede banget derajate ketimbang si Lurah Busri sing 5 juta. Jenengan tenggene rondo tua. Rondo nom ya kesenengane mesake aja Lurah Busri mawon mesake. Maaf ya Pak Lurah, nun sewu maafkan aku. Rondone rondo tua karo nggawa sembako beras sak piturute. Bah, ki aja ngomong karo sapa-sapa, aku sedekah karo sampean. Aja ngomong karo putune. Nek ngomong karo putune malah didol kok tuku warna-warna paketan. Aja krungu sapa-sapa ya. Nah, celengan meneh tindak ting musola. Musola napa niki? Sabilal Muhtadin jenengan gawa 5.000, 10.000 saben dina tenggene musala cemplungaken teng kotak amal ikhfaus sedekah celengane swarga sedekah diam-diam. Lah hari ini mau sedekah diumumkan
hasil sedekah kita hari ini yang pertama akan diserahkan kepada saudara kita sing tertimpa musibah, dan separohnya lagi badhe nggih nambahi damel TPQ wonten Demangan. Ngaten nggih. Leres. Kita alhamdulillah hasil sedekah dari hitung cepat pakai Quickcon mendapatkan dana sebesar 8.3.500 perak rupiah. Saya ulang, 8.3.500 perak rupiah. Ora usah takon 500 sopo sih. Bareng wong pringsur aja kurang gawean banget, yakin sumpah. Lo gede-gede kok 8.300.000 kok 500 kok iso dadi bahan omongan. Sopo ya mbuh. Ki aja ngece barang 500 perak. Mbok jere sapa 500 perak niku malah putrane jenengan sing sedekah. Gara-garane wau tumbas sosis bakar wonten susuk jujulan 500 perak njur dicemplungake nderek-nderek bapak ibu seneng sedekah. Allahumma. Aja nyepeleke 500 perak. Duit 1 juta kurang 500 perak ya ora muni 1 juta kok. Nggih to, Bu? Mula ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, pilih kata maridho fi taati, Gusti Allah itu menyembunyikan ridhonya di dalam perbuatan taat. Terkadang kita niku tidak boleh menyepelekan hal-hal kecil ingkang sae di dalam ketaatan. Karena ibadah niku wonten kalih, wonten ibadah sing ketoke ganjarane gedhe, ana ibadah sing ketoke ganjarane cilik. Ning aja nyepelekke ganjaran-ganjaran sing cilik. Mbok jere sapa Allah ngeridoni sing cilik njur berkahi karo amalan ibadah sing gede. Contoh 500 perak, mergo sing maringi iki bocah durung dosa. Malah akhirnya Gusti Allah ngridoni berkahi sing 8.300.000. Sing mone mungkin ana sing maringi ora ikhlas dadekke ora ketompo, ning mergo 500 perak sing maringi bocah durung dosa, malah iso nyelametke sing 8.300.500. Ojo nyepeleke 500 perak berarti tandane panitiane jujur, mboten sekutil-kutil pun antuke nyorok bagian hake wong-wong sing dudu hake panitia sampai 500 perak mon dicerat, berarti tandane panitiane disiplin jujur. Alhamdulillah. Arbaatun kuwi papat, nembe siji kurang telu, niki wis jam 11 luwih. Niki nembe siji lho Bu, wis jam 11 luwih jajal piye? Arep diteruske ya aku wis kawit mau dugi. Ora diteruske. Pripun niki? Cukup napa dereng? Ya Allah, durung cukup. Sing durung cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tetep kraos dereng cukup nanggap dhewe ngono kok repot. Niki pangapunten, bisane kula 2 bulan kok saged nderek sowan wonten mriki tidak hanya mergo lantaran orang dalam. Nun sewu kula setelah nikah nembe mawon kula nyicipi sing jenenge libur ora ngaji kuwi senenge luar biasa ya Allah Bu, kaya bodho dina-dina rasane. Mula sing akhire setelah kula memang wonten musibah calon yogane kula kapundhut teng kandutan umur kawan sasi, sing akhire dokter niku panci matur nek jenengan tesi tetep kirang tilem njur sayah teng perjalanan. Yo kabeh ridhone Gusti Allah, ora ana sing ora mungkin, tapi nek jenengan dina-dina ceramah mangkat isuk bali isuk pating pecicil bae mumpuni ya biar dadi ngaten niku. Sing akhire pancen bojone kula njur ngatur wekdal Desember niki ken kathah istirahat. Kula niki cita-citane kepengin duwe yoga 12. Ya diamini 12 niku nembe setunggal, sing 3 ning Ploso, sing 3 ning Lirboyo Rencana, sing 3 ning Sarang, sing 3 malih teng Tegarrejo Magelang, sing kali teng Andalusia ngene Mbah Gusanam. Rencanane 12 ki kon mondok kabeh ning nembe siji mawon dereng rezekine gugupun metu ki bocah Bu ya Allah, amargi bingunge pecicilan terus. Amila sing akhire wayah istirahate kula jebule Pak Darwanto kali panitia tindak wonten Temanggung. Tapi yo pinter panitia lek ngendikan wis pokoke kula pasrah bongkokan. Dinten napa mon kula manut. Lah sing akhire wonten jatah tenggene 2028. Waune panitia nggih pun lah kula ikhlas ning mergong lembah manahe niku wau.
Malah sing akhirnya saking tim manajere kula akhirnya kok mesake ya Kaji Darwanto ki. Sing akhirnya ya wis lah Pak niki kula tak matur kali Mbak Mumpuni ngersake napa mboten ngaos. Oh niki panci jatah istirahat. Alhamdulillah kula ACC wong mergo niki kathah jamaah Bapak Moro Sepuh teng mriki ya wis lah kula manut mawon ngaten judule tepuk tangan sik nggo panitia barang kok ngono sing keprok utange lunas kabeh. Heeh sing amene banter ketara utange akeh muga-muga rezekine barokah Allahumma. Bangun musola niku kecil, bangun musola kuwi gampang mergo piyayi Demangan ki wonge sugih-sugih. Tapi yang jadi PR kita bersama bagaimana memakmurkan musola. Niku PR kita. Soalnya kathah masjid mewah makrung-makrung, langgar yo apik-apik ning maghrib-maghrib esi petengan. Bareng ono sing adzan malah bocah cilik durung sunatan. Yo sah-sah maun cuma mesake. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar. Ya kemirip ya. Bareng dudu bocah sing adzan subuh Mbah Kakung. Suarane ampek untune kari loro. Ya adane karo nelongso Mbah Kyai Soim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. As-sholatu khairum minan naum. Salat pilih becik ketimbang turuning blas longko sing mangkat. Mesake masjid mewah magrong-magrong musolane ya apik nembe renovasi. Sing adzan nek ora cah cilik ya Mbah Sepuh. Lah niki lah PR kita bersama. Sing paling susah niku adalah memakmurkan musola. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Menungso niki tempate ndersula. Diparingi panas ndersula, diparingi udan kawit enjing ya ndersula. Saumpamine kok dalu niki pancen diparingi terang, mesti masyarakatnya do ngerasani piyayi Demangan. Kawit siang mau udan tekan sore deres ora karuan kok giliran nanggap mumpuni terang. Ki jajal wong Demangan nganggo dukun pawang ngendi? Mesti do ngrasani ngaten. Saumpamine kok dalu niki tesi Jawa, mesti masyarakat yo ngrasani wong Demangan. Ya Allah mesake ya wong Demangan ya nanggap mumpuni kok udan. Ketara Ki Ketua Panitia Kaji Suyono lali orang nguncalke sempak nyang payon. Niki sipate menungso pancen isine ndersula, isine berkeluh kesah. Mula secara kasat mata kacamata nafsu menawi lebar salat Isya napa malih kok jawah sonten. Paling enak niku kan derek turonan ning omah goreng bakwan karo pijet-pijetan. Lah kok jenengan rawuh wonten mriki karoyo-royo tindak wonten Demangan sami duduk lemprakan ngeten niki secara kacamata nafsu paling enak kali scroll HP ning omah pijet-pijetan nggih to Bu. Ning panjenengan karoyo-royo rawuh wonten menika majelis amargi dasare piyayi Demangan pingit khususipun masyarakat pring surat niku pun sami paham. Kita datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka kondur tengarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita teko maring alam dunya dalam keadaan sak sae-saene keadaan. Maka pulang tengarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan ingkang sae ugi. Pramila kula panjenengan sedaya tenggene zaman akhir kados ngeten pancing golek ganjaran ki rada angel. Amargi napa jebule wong sing akeh ganjarane
karo wong sing akeh dosane mlaku bareng ki ketok padha bae. Halo? Halo? Tak ulang meneh yo Sartina. Zaman akhir kados ngeten, wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Bukti nyata, sing maca Quran jilbaban, sing ora maca Quran ya jilbaban. Sing ahli salat 5 wektu mesti jilbaban, sing ora salat 5 wektu ya jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan nyinyir ya jilbaban. Sampai-sampai istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan keprok ki ngeproki sapa? Ibu-ibu sing ning petengan batin, ya Allah mumpuni aku wong apik-apik jilbaban ngene kok dipodhokke karo wong wedok sing gatelen. Berarti selama ini jilbab saya sia-sia dong. Ora Yusartina. Ibaratnya ngeten iki. Siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentang. Terang napa? Sepisan malih terang napa? Cuaca cerah terang glentang panjenengan nitih sepeda motor. Lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Wong siang terang padang ngapain ngurupno lampu. Nanging lampu ning sepeda motor diagem siang hari mboten ketok manfaate kangge napa? Ya ora usah njur lampune diprutuli. Soalnya nopo lampune mboten usah mawi diperutuli, soalnya kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuan lampu teng sepeda motor diagem dalu niku jebule kangge madangi dalan. Sami kali ganjarane kula jenengan hari ini. Ganjarane sholat jamaah, ganjarane renovasi musola, ganjarane sodako, ganjarane maca Quran, ganjarane golek rezeki ingkang halal, ganjaran sing diklumpuk-klumpuk kayak kula jenengan hari ini nggo nyalon lurah ya ora iso. Ora iso nggo tuku dongkelan sawah. Nanging senajan ganjaran ingkang dikumpul-kumpul ke kula jenengan ora ketok lan tujuane kagem napa nggih mboten cetha, ning ora usah cilik ngati sebab senja kehidupan akan datang. Geniku sing diwastani mati, fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata menawi sampun ketekanan pati ora disangka-sangka, ora dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa, atau kulo keri jenengan duluan nggih monggo. Kok padha bae kan wis tak walik niki. Sampai-sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Saenak-enaknya malam adalah malam pertamane penganten anyar ning jero kamar. Sewengi dek ning jero kamar rasane kaya mung sekedap. Kenging napa? Sak dangu-dangune penganten anyar ning jero kamar kok rasane sekedap mergo dihiasi karo kesenengan. Wong aku wis pernah ngicipi. Mula bisa cerita karo sampean. Nanging jebule sak susah-susahnya malam kata Imam Al-Ghazali juga malam pertama. Nanging malam pertamane mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karo-karuan, gelagepan ora ana kanca ora ana teman.
nikulah lampu teng sepeda motor ingkang sakmenika saweg dipun usahake kali sedaya warga masyarakat Pingit khususipun warga Demangan adalah dalam rangka ngumpul-ngumpulke ganjaran kanggo pepadang sesuk ning gone jero kuburan. Pramila diajak ngaji dalam waktu nimbali kula 2 sasi menika wau jebule dalam rangka masyarakat Demangan wonten ing tlatah Pingit menika saweg belajar jebule ternyata cempuleke wong pinter karo wong cerdas kuwi beda. Halo, yang belakang sana, assalamualaikum. Nggih, sing kalinglingan payung, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Ngapunten ingkang kathah niki panitia panci sampun nyiapke pengajian semewah niki. Panggungnya masya Allah mantep sampai tukul kembang dalam waktu semalam niki Bu. Lampune mencorong ning nampung nyoroti kula tok. Mula nek kula maju niki ya saking wingking mesti raine kula mboten ketawis. Nggih Bu nggih. Nek mundur kula nggih rada blereng. Dados niki dalam keadaan posisi padha-padha blerenge karo nyureng-nyureng niki. Mila sing wonten ing wingking menika senajan boten saged cetha mriksani raine mumpuni boten masalah, sing penting suwantene jelas. Ngaten nggih. Menawi menika mergine basah amargi jawah radi ageng, mriki jawah kawi jam pinten Bu? 10:30. Oh sami kali wonten menayu Temanggung mrika Mbulu. Kula wau nggih dugi sonten wangsul saking pengaosan teng Temanggung tesi Jawa sampai wau ngajengaken isak nggih tesi Jawa. Panitia mon ketar-ketir ning alhamdulillah dugi mriki njur tingkas alhamdulillah. Ngapunten panjenenganipun Ibu Nyai, Pak Yai, Pak Lurah, Pak Camat. Pak Lurah rawuh nggih Pak Lurah? Rawuh. Ingkang pundi piyantunipun? Oh sampun kondur. Oh menika Pak Lurah ting ningking. Oh nggih nggih nggih. Panci nek protokoler nggih kadah ngaten, harus ikut sama atasan. Kadose wau Pak Lurah dereng tepang kali kula. Dados kula ya najan bocah niki ya tamu. Nanging kula perkenalkan, Pak Lurah perkenalkan saya mumpuni. Nggih, Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? 3. Masya Allah ranguman-ngumani. Yo moga-moga berkah kepemimpinannya Allahumma. Nek mergine teles basah ngeten niki berarti ngajine ya ora usah mawi dangu-dangu. Kula dugi mriki gasik wonten daleme Pak Kaji Darwanto, kula ngintip saking mriku niku Bu. Nggih, kula sumerep ana Yusartinah butuh gini barang. Alhamdulillah paham saking inggil kula pun mriksani Samang. Samang. Basa Temanggung Samang. Nggih, kula sudah belajar basa Temanggung, alhamdulillah perkenalan kali Samang. Mriksani wonten nginggil mriku, jamahe lungguh sedanten, napa malih kok malah sangu kloso dhewe-dhewe. Berarti niki nggih ngajine kula, wong kula dugi ten mriki gasik jam 09.00 kirang 1/4 kula pun lenggah wonten dalemipun Bapak Haji Darwanto. Namung nggih kita masyarakat derek protokoler rong Pak Bupati rawuh nggih kula nunggone radi dangu lumayan sampai kula mam welute Pak Kaji Darwanto. Loh, jenengan ki guyu apa? Tak paringi pirsa ya, lek ngaji ki pikirane jerono. Wong ngaji kok ngeres jenengan. Estu kula nyicipi welute Kaji Darwanto. Nggih to Bu Kaji? Jenengan masak welut. Nggih, lha napa kula nyebute nyicipi welute pripun? Oh, masakan welut ngono. Masakan welute Kaji Darwanto. Kok dadi aneh artine. Wis niki ngajine minggah jam 11 berarti mangke mandhape jam pinten Bu? Dalam
jam 1, jam setunggal. Masya Allah, berarti ngajine 3 jam. Masya Allah, jebule piyayi Demangan mriki geragas ngaji kok ya 3 jam. Wonten teng mriki kiai ceramah 3 jam? Oh wonten. Kiai sinten jajal? Mumpuni nyong ceramah 3 jam, ngundang apa ngontrak samang. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Diajak ngaos dalam rangka tasyakuran renovasi musola Sabilal Muhtadin. Lek renovasi niki dangu 3 tahun. Amargi napa? Dana swadaya saking masyarakat, saking jimpitan. Alhamdulillah. Niki diajak ben pirsa pundi wong pinter, pundi wong cerdas. Amargi pinter kali cerdas niku jebule benten. Pinter niku amarga dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Tapi nek cerdas niku mboten amarga namung karena gen keturunan. Cerdas niku amargi keadaan. Cerdas niku karena tuntutan kondisional. Kita nek tes urip begini, ini masih bisa disebut nembe iso mikir pinter, nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata, aku arep takon karo sing isi urip. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kalih ban bekas secara nilai nominal harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung ki jawabane wong pinter, mestine pikirane normal. Bocah TK mawon iso mikir. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Pak Kaji Darwanto sing daleme niku Kaji Darwanto gak iso berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Oh yes, I do Pakdel. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Tapi Kaji Darwanto ra iso berenang kecemplung blumbang jero. Gelagepan ken milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo dilatih, tapi nek cerdas niku amargi keadaan. Wong netesi urip begini teng daratan meriksani ban bekas mesti ketok biasa-biasa saja. Malah ora nono nilene. Tapi kan menungso enggah lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Teng alam barzah. Lah nikulah hari ini kita niki lagi ngumpul ke ban bekas. Jadi niki pengajian judulnya dalam rangka lo koyo iso. Berarti berarti mangke jogi dalem jenengan ditangleti karo wong omah, Bu, ngaji karo mumpuni uli apa? Mboten masalah, ketoke sepele ning jebule mangke bakal mulya nilene. Diajak ngaos dalam rangka tasyakuran renovasi musola Sabilal Muhtadin. Lek renovasi niki dangu 3 tahun. Amargi napa? Dana swadaya saking masyarakat, saking jimpitan. Alhamdulillah. Niki diajak ben pirsa pundi wong pinter, pundi wong cerdas. Amargi pinter kali cerdas niku jebule benten. Pinter niku amarga dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Tapi nek cerdas niku mboten amarga namung karena gen keturunan.
Cerdas niku amargi keadaan. Cerdas niku karena tuntutan kondisional. Kita nek tes urip begini, ini masih bisa disebut nembe iso mikir pinter, nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata, aku arep takon karo sing isi urip. Bu, assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Berarti si urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung kalih ban bekas secara nilai nominal harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung ki jawabane wong pinter, mestine pikirane normal. Bocah TK mawon iso mikir. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi ternyata Pak Kaji Darwanto sing daleme niku Kaji Darwanto gak iso berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Oh yes, I do Pakdel. Emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Tapi Kaji Darwanto ra iso berenang kecemplung belumbang jero. Gelagepan ken milih antara ban bekas karo emas sekarung. Kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Nah kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo dilatih, tapi nek cerdas niku amargi keadaan. Wong nek tesi urip begini teng daratan meriksani ban bekas mesti ketok biasa-biasa saja. Malah ora nono nilene. Tapi kan menungso enggah lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Teng alam barzah. Lah nikulah hari ini kita niki lagi ngumpul ke ban bekas. Jadi niki pengajian judulnya dalam rangka lo koyo iso. Berarti berarti mangke dugi dalem jenengan ditangleti karo wong omah, Bu, ngaji karo mumpuni ulih apa? Mboten masalah, ketoke sepele ning jebule mangke bakal mulya nilene. Maka alhamdulillah dengan jam 11 ini langkung, mudah-mudahan kula panjenengan sedaya masyarakat Demangan saged kaparingan hidayah berkah ngibadah kanthi istiqomah. Allahumma kita semua rawuh wonten mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kaparan dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Langsung ampun kesok kondur, ternyata setengah 12 niki pangapunten ingkang kathah 2 jam lek ngaji 2 jam Bu ya Allah. Dereng sejam 30 menit. Salah ngunggahke kewengen jatahe kula jam 09.00 Kaji Suyono. Serapopo lah ikhlas bagi-bagi karo Pak Bupati. Pak Bupati kepingin mengucapkan terima kasih kepada biting-bitingnya. Ya apa? Mengucapkan matur nuwun. Saya sangat lais pokoke kabeh nikilah kami warga Demangan sak bibare doa ampunten ampun kondur rumin karena samaki doa pun imami kalian Romo Kiai ngapunten ingkang kathah dalam boten wantun mimpin doa amargi saestu dalam namung sak derma santri sumangga doa pun imami kalian Romo Kiai sumangga saking kawula ingkang kaping sepisan Mbah Nyai matur nuwun sangat sampun kersa hadir amberkahi pawasan dinten menika Ibu Nyai Hajah Hanik, Pak Yai Romo Yai matur nuwun sangat rawuhipun kersa amberkahi Pak Kepala Desa Forkompinca matur nuwun sangat sampun amberkahi pawasan dinten menika sak bibare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lujeng widodolir kali saking sambi kula menapa saged pinanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.